Konten meneh guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam guys. Balik ketemu maneh ambek aku, vlog kerja, vlog desa, elek rapopo sing penting ora neko-neko dari Jangkar. Asale saka Klaten guys. Oh ya guys, iki nggon aku udan. Ket mau jam 6 ya maghrib. Jadi adzan maghrib udan sampai saiki jam setengah songo gurung terang, isih gerimis guys. Jadi mergo udan, kontere sepi, tak tutup terus gawe konten guys. Jadi ternyata wong nyambut gawe iki saiki boleh dikatakan angel ya guys ya. Kuwi tak rasake guys. Apa mergo zamane, apa mergo ya pancen jatah rezeki kuwi wis disuda ya. Karena tidak disadari aku iki wis tuwa guys. Saiki aku wis tuwa, umurku saiki wis 45 tahun guys. Nah, umur 45 tahun kuwi yo alhamdulillah isih produktif ya. Isih nyambut gawe nunggu konter nyervis HP, dandan-dandan omah ya. Lah, sing tak pikirke nganu guys. Bagaimana dengan usiaku sok 50 tahun ke atas. Misalnya 50, swidak atau 70 tahun lah. Besok ki arep nyambut gawe apa? Lah nek arep konter utawa nyervis HP. Lah, usia sakmono kuwi isih mampu apa ora? Ya, sesuai keinginan pasar apa ora? Pasare sesuk iki isih terjangkau apa ora? Nah, sedangkan di usia 45 iki, 45 iki segala sesuatunya itu yang berkaitan dengan kemampuan termasuk fisik, cara berpikir, kerja organ-organ seperti kayak meripat, kuping, terus sendi-sendi ini menurun guys. Nah, jadi di sini saya akan memberikan sedikit gambaran. Ini gambaranku ya, bukan bukan tip, bukan saran, bukan ya wawasan untuk ditiru, tapi ini gambaran untuk saya guys. Gambaran untuk aku dewe. Jadi piye sok ben umur 50, swidak atau 70 tahun iki aku isih produktif iki aku kudu ngopo ngono. Nah, aku duwe beberapa gambaran guys. Ternyata tidak dipungkiri, ora diselai wong nek saya tuwa kuwi apa-apane saya melemah ya guys ya. Lah, sedangkan untuk aktivitas atau bekerja yang menghasilkan finansial ya, menghasilkan duit ngono. Saiki dituntut sing skile sing cepet, sing ruso, sing mikire ya smart lah. Kok nek wis tuwa ngono kuwi ora kanggo. Utawa nek wis masa-masa pensiun kuwi terus arep ngopo ngono. Kebanyakan orang nek wis usia pensiun kuwi ya nek sing duwe anak akeh utawa anak-anake sing sukses jagake anake ya monggo ya. Tapi ya nek menurut saya iki ya gambaranku ya. Jangan pernah mengharapkan yang namanya pemberian dari anak, guys. Sebisa mungkin usia pensiun, usia 50, 60, 70 itu semaksimal mungkin kita gunakan hal-hal yang berguna, hal-hal yang positif yang berguna untuk diri kita, ya. Kanggo awake dhewe lah minimal tinggu awake dhewe, ya. Menguntungkan untuk diri kita sendiri. Jadi nek awake dhewe iso cik produktif menghasilkan tinggu awake dhewe minimal awake dhewe, kita tidak mengharapkan dari orang lain, orang jagake anak, orang jagake dulur, apa meneh jagake kiwa tengene ya guys ya. Lah terus arep ngopo umur-umur sakmono kuwi lah. Mangkane kuwi guys, ini salah satunya aku ngonten iki. Ya ngonten iki sebagai bayangan saya ke depannya di usia-usia 50, 60 itu nek misalnya aku wis duwe channel sing produktif, channel sing menghasilkan ya ora ketang menghasilkan gaji, ya ora ketang kena nggo bayar listrik, kena nggo tuku apa ya kebutuhan sehari-hari. Ngono kan iso to guys ya. Nah, jadi intine
konten kayak channel iki itu saya bangun dari sekarang untuk masa depan, untuk di hari tua. Rencananya ngono kuwi, guys. Tapi ini ya lagi berusaha, lagi membangun. Makanya channel ini tak bangun sebaik mungkin, insya Allah akan saya bangun dengan brand diri saya. Ya, tak gawe opo eneng lah semaksimal mungkin selagi saya saat ini masih mampu untuk membuat fondasi, tak gawe terus. Jadi ke depan nih, nek aku wis tuwa misalnya umur swidak 70 kan nyerpis HP ya ora mungkin. Nek bayanganku ora mampu ya. Ya tadi sesuk kuwi bayanganku nek channel kuwi iso monet gajian channel iki sebagai nganu guys. Inventaris apa jenenge? Pokoknya untuk masa depan lah, tinggal pensiunan lah. Rencanaku ngono kuwi. Selain kuwi nganu guys. Di usia-usia 60-70 itu hal-hal yang bisa kita lakukan nih jenenge wong desa ya guys ya. Ya minimal iso dinggo obah-obah. Minimal iso dinggo kegiatan. Apa? Nek wong desa iki biasanya ya mung open-open ternak karo tetandur guys. Nandur-nandur ya rakitang nandur lombok, bayem, kangkung, sawi, telo, kates ya. Yang intinya hal-hal kaya ngono ki mau nek wong desa ki iso tetandur ndelok sawangan tanduran ijo-ijo sing nandur awake dhewe ngene kan ayem seneng. Kena nggo kegiatan misalnya tangi turu rakitang nyirami-rami ndeder lombok, ndeder bayem. Engko nek wis awoh ya panen. Sebenarnya kegiatan-kegiatan kaya ngono kuwi tetandur, nandur-nandur di usia tua iki ora kudu awoh asline. Aku ndelok iki tanggoku enek wong tua sing wis usia lanjut ki tandur-tandur ngono kuwi sing penting iso urip. Ya, kuwi wis seneng, apa meneh awoh. Ah nek awoh kan misalnya di kebon cilik ya minimalis lah kebunnya ukurannya misalnya 3 meter persegi ditanduri berbagai macam sayuran lombok, tomat, kangkung, bayam lah mungkin nek nggo kegiatan to guys. Aku duwe gambaran ngono kuwi guys. Duwe bayangan aku kan duwe kebon sithik ning mburi. Nah sesuk kuwi meh tak dadekke lahan hijau arep tak tanduri sayur-sayuran wis kaya lombok, tomat ngono-ngono kuwi mau. Tak nggo kegiatan. Soalnya iki ya wis apa jenenge wis mulai mikir untuk nyang kono. Iki tak rencanake tadi besok gawe ning mburi. Sekalian aku gawe kandang pitik. Kandang pitik. Kuwi arep tak ingoni pitik. Tadi selain tandur-tandur ngimu pitik, perlune apa nek butuh ndok, goreng ndok karek njukuk hasil saka ingon-ingon pitik kuwi mau. Terus nek butuh mangan daging ayam, nek misalnya wis bertelur, terus netes, ya, gue iso dikonsumsi. Rencanaku ngono kuwi. Jadi sebenarnya mulai sekarang aku karo bojoku wis rasan-rasan. Sok ben awake dhewe wis tuwa iki terus arep ngopo? Apa konter iki arep bertahan sampai sok ben awake dhewe umur-umur 70. Nek konternya mungkin isih berjalan. Ning sumber dayane iki lho, wong iki mampu apa ora iki kan perlu dipertanyakan dan perlu dipersiapke saiki. Makane tak siapke yo aku ndek rencana sok ben wis tuwa kuwi wis tandur-tandur lah. Minimal nandur ki iso dienggo memenuhi kebutuhan awake dhewe. Ya sayur. Soale wong urip ki butuh mangan to, guys. Butuh mangan dikonsumsi nggo setiap harine. Lah kuwi rencanane nek iso mangan kuwi saka kebone dhewe. Nandur sayur-sayuran, buah-buahan ngono kuwi, guys. Perkara engko enek kekurangane ya tuku ora masalah. Jadi rencananya bukan sepenuhnya
semua dari kita swasembada, kita mengadakan sendiri enggak, ya nek perlu tuku-tuku, tapi paling tidak itu bisa mengurangi pengeluaran. Yo karo kuwi mau guys, kena dienggo kegiatan, kena dienggo obah-obah. Soalnya pancen aku wis ngrasake wis tuwa guys. Umur 45 kuwi tanda-tanda nyata wis ono. Jadi iki apa uwan kuwi wis akeh banget deh. Bahkan wis rata. Uwan. Untu ki wis entek iki untu kuwi. Mangan rada atos sithik ngono wis ora kuat, guys. Nek mangan sing berserat ngono nyililit neng nggon sela-sela untu, neng nggon krowak-krowak iki dadi untuku krowak kabeh. Lah balung-balung iki wis rasane wis ora kaya jaman biyen, guys. Aku kan senenge badminton, gek main badminton ki paribasane iki aku menangan. Lah saiki kalahan, guys. Mergone apa? Ngoyak bal rada adoh, ora iso. Langkae wis ora cepet, tenagane, tangan iki engkole wis ora rusak, guys. Jadi untuk di hari tua baiknya kita persiapkan dari sekarang, guys. Kedepannya itu mau seperti apa, mau bagaimana, ya. Jadi ya kuwi ngomong bayanganku, aku duwe ide ngono kuwi, guys. Karena ya tanpa tidak kita sadari, waktu itu terus berjalan, umur terus bertambah, nek ora disiapi ke saiki, sok ben nek wis tuwa ndak gelo. Ya harapane ngono pancen ya nek saiki ngono ya nyambut gawe sak mempeng-mempenge duwe duit akeh celengan sing hari tua. Lah saiki piye nyambut gawe saiki wis angel umur sakmene. Ngeri entuk ngono dicake sedina rong dina ya wis ngono kuwi entuk sedina cake sedina. Rampung to? Nah, minimal kaya aku saiki ya iso minterke anak, nyekolahke anak ya minimal ya lulus SMA lah. Iki sing gedhe wis arep lulus SMA, karek sing cilik iki isih TK. Jadi perjalanan untuk anak-anak ya perjuangane isih beberapa waktu ya nek kaya isih TK iki kan isih TK, SD isih 7 tahun, SMP 10 tahun, terus SMA masih sekitar 15 tahun, 15 tahun ngerampungke anakku sing cilik iki. 15 tahun ki nek saiki wis 45, berarti 15 tahun lagi aku lagi paripurna ngeragati anak. Nek 15 tahun lagi kan wis 50 ta. Nah, umur 50 aku lagi iso rampung tanggung jawabku nang anak. Ya muga-muga ae keloro-lorone anakku sing gedhe karo sing cilik iki dadi wong sing bener, dadi anak sing soleh, ngerti karo wong tuwa. Ya, harapane. Jadi untuk menyiapkan kedepannya di hari tua, ya kuwi mau. Iki meh nyiapke lahan, tak nggo lahan ijo karo arek open-open kewan, ya minimal pitik, kone iso ya cempe-cempe apa wedhus ngono. Tapi nek untuk sapi ora kuat ya. Soalnya sapi ku ya kudu rasa golek pakan, rasa ngopeni, ngurusi. Nah, marang tuaku, wong tuane bojoku kan open sapi. Ya karepe aku kon nggawa mulih sapi, kon ngopeni sapi nang kene. Saiki umur 45 tahun iki aku rumoso ora sanggup, apa meneh sok ben di hari tua. Jadi golek kegiatan sing ringan-ringan wae, nek open pitik, meri, bebek, ngono kuwi ya ringan toh. Tinggal ngeke kandang terus dipakan. Diopeni. Nandur-nandur sayur kan ya gampang. Karena aku tadi lihat di YouTube itu ternyata untuk menanam sayur itu tidak mudah. Tidak ada tangan emas dan tidak ada keahlian khusus. Yang penting bibitnya apik, lemah itu pupuknya cukup, dan sinar matahari cukup, insya Allah tumbuh, insya Allah bisa urip, dan insya Allah bisa menghasilkan.
Jadi kan tidak ada yang sulit kalau kita itu niat, kalau kita itu berusaha. Soalnya nek gur tandur-tandur kan apa jenenge kiwa tengene dhewe kan akeh contone, kita bisa niru neng YouTube ya ono. Nek kurang marem ya langsung belajar karo petani lah neng desa ya guys ya. Gitu. Jadi ngono kuwi guys rencanane esuk hari tua ya sekedar nggo kegiatan karo dinggo awake dhewe ya sarta tandur-tandur karo upen-upen kewan. Sekaligus nek iso jalan sesuk tak nggo konten. Nah, jadi mungkin kontenku sesuk ya tentang keluarga, tentang perjalanan atau proses tandur-tandur, open-open ngono kuwi. Jadi menciptakan swasembada untuk diri kita di hari tua. Lah, ini rencana aku besok ngono kuwi, guys. Untuk proses eh, nandure terus open-opene piye, engko kuwi aku belum terpikirkan. Maksudnya belum ada bayanganku sing kepiye anu apa engko modele piye kuwi urung terpikirkan karena ini baru rencana. Nah, sesuk nek wis arek direalisasikan, nek wis aku wis arek terjun itu nanti tak pelajari. Ya iso saka YouTube, iso saka lingkungan. Terus iki ning tangga desaku kuwi ana yang namanya Yoso Farm. Ya, Yoso Farm kuwi yang viral di YouTube itu letaknya cuma sekitar 5 kilo dari rumahku. Nah, kuwi wis banyak sekali yang membicarakan Yoso Farm kuwi. Nah, besok insya Allah kapan-kapan aku dolan rono belajar, ya paling enggak ngerti lah delok piye konsepe Yoso Farm iso seviral itu, aku pengen niru. Ya insya Allah aku iso mewujudkan yang omahku kene untuk besok tinggal kegiatan di hari tua. Rencana nih untuk guys. Muka-muka iso terrealisasi ya. Berkebun, open channel iso monet, iso gajian, tadi engko iso kena tinggal hari tua guys. Rencana guys. Tapi yo kabeh mau rencana Gusti Allah sing ngei keputusan ya engko hasilnya piye ya. Yang penting aku berusaha, aku dan keluarga, ya bojoku, ya anak-anakku wis tak omongi, wis wingi tak kandhani ngono. Ya jenenge wong ning desa kuwi wis ngono kuwi, guys. Saiki nyambut gawe nyatane ya angel tenan. Nyambut gawe kuwi saiki duit ora aji. Apa-apa larang. Nek apa-apa tuku, apa-apa njagake kudu metu duit kan ya boros to. Nah, berawal saka kono kuwi mosok agek tangi turu metu duit gurung tuku sarapan. Sing arep sekolah kuwi, nggo mangan lah. Engko awane jajan meneh. Ngantek sak es teh jajan. Sedina ora kurang ping 3. Aku tok wedangan ning angkringan ngarepan kuwi. Sebenarnya kuwi kan iso ditekan. Ora usah tuku es teh, ora usah jajan. Nek wis duwe apa-apa dhewe kan iso dimanfaatke. Rencanaku ngono kuwi. Karo apa jenenge? Ya nek nggon YouTube nggon ya sofa mau kan manfaatke sampah-sampah, kotoran hewan ning lingkungan ya. Syukur iso nggo menginspirasi lingkunganku, rencanaku kan ngono kuwi. Ya gur bayangan, muga-muga iso kelakon, guys. Njaluk dongane wae. Tapi sadurunge aku njaluk tulung didukung channel iki, di-subscribe, di-like ya. Saran dan komentarnya di kolom komentar. Oke, guys. Ngono wae, ngomong apa ora genah. Iki mung booster konten, guys. Bangane ngopo, njogo udan. Iki agak ya ini harap turu ya patut, jadi ini aku ngisi konten iki. Ada salah-salah kata saya mohon maaf. Terima kasih buat semuanya, sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.